wadah ketan nirung pesek nggo rebutan sakti katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku alhamdulillah ya no. Nggih. Iya. Napa kamulih pripun? Alhamdulillah pripun? Alhamdulillah kok iso oleh aku tenan ini. Salah ini po, tapi iya. ndak apa-apa. Ndak masalah. Sing tempeng kan enek. Apa? Sing genah nih sing. Aku gak iso ngalane Mas. Sing penting. Lah aku mau mesti mending ngono. Kok sing tembing ki aku mudak koyo piye ngono. Gak dadi poyo to Mas.